Kedeptos mak aku nyawang setiamu ya selendang biru Bro Pak adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan ngono Dik Petruk wah ngancik gara-gara Mas iki jam pira iki jam 2 pas manut jamku wah ya ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha kerja karo masjid aja nganti nerak kira nah kuwi apa tahu mbiyen ya sing lontolan dhisik mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke ya ular kambang yo sek ya akeh men to fanmu sek ayan
Ya, nggo mukadimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendro mawon. Wis belok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kowe enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom buat terakhir.
Mas Heru, Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metruk kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sido Rondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Malah ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem geblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sido Rondo Pak Kabean. Oke, senam pagi. Yo kelilir. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anon Bijo Kangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwirane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tes. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek ya kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit
tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Jadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine. Ayo no. Ya. Maksud iki engko bek niki kan gubom buat terakhir. Mas Heru, Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wayahe sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Ya. Hah? Karo Dwi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, Dwi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Malah ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh iya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene ya. tuwunyu Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yuk lilir. Bang Mimpi kabeh iki wis kepedhot ibarat bubur rapat kala dadi sago mula ketonoku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Piye to Mas Heru? Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, Kepala Dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwehane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Ya. Ayo. Tes. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Wis buka nek iki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok
cek ngerabekne Partokrama. Rapine Partokrama. Iya. Ya, mangga. Ngaturaken Cundamani. Ya, terakhir Dik Niken sepotono to, sepotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo Dik Niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek gelo. Piye opo? Ya wis gelo wae Ya, ya. Sragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo Sragenan Mas Arya. Yuk. Nganaku galei patah-pati kapengen ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki katamu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalasi pipiku yen pancene ora
berapa? Dengan tinggan kong gelei patah-pati kepengen ketemu senajan ada tak parani mong nuruti karepi hati barang saiki ketemu andal hatiku loh konetes nalasi pipiku yen pancen karet tresno mbak ya kanda sing prasaja kaya ngene lelekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen pipi gawe kala ati salawase. Terima kasih gede nih Ken. Terima kasih sayang. Aduh, Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo.